Suci. Wa kadan najasatu lati la yudriku hatorpu, yakni banyu kurang daripada dua kulah ning ember kah keregelan najis, tetapi najise la yudriku hatorpu, najis sing ora kedelang. Contoh premen si najis sing ora kedelang? Contoh umpama keten, ning ember niat banyu gana wudu, hukum daripada ning kuno ember iki dua kula, kurang daripada dua kula. Kari-kari umpamana laler kah, laler sing gede tas menclok ning kotoran pan ya, ning comberan atau tas menclok ning kotoran wong. Kari-kari tas menclok ning kotoran wong, menclok ning banyu sing ning ember kah, pan iku najise ora kedeleng karo mata. Go premen hukum daripada air tersebut ini sama di hukuman suci, dalam arti sah untuk berwudu karena najis iki ora kedeleng kelawan mata bentuknya. Iki daripada air walaupun terkena najis tetapi masih diampur, dalam arti hukuman suci sekaligus bisa mensucikan untuk bertoharoh ataupun bersuci. Koten. Wa yustasna aidon suwarun madkurat, lan den kecualikaken halimaning opo sake rupa kang den sebut fil mabsutoti ing dalem kitab kang babar anggitanane. Mama Musonib mengecualikan daripada air-air yang kurang daripada dua kulah terkena najis itu memberikan gambaran yang sangat luas, tetapi itu dijelaskan, disebutkan di kitab-kitab yang luas penjelasannya. Jadi di kitab ini mah hanya sekedar saja. Wasarol kismasani, lan wis isarah ya musonib ing bagian kang kapindho min kismi robi saking bagian kang kaping papat, bikolihi kelawan pengucape musonib, au kana atawa ana ya banyu kathiron iku akeh kulataini rong kula paksaro mangkalui akeh, pataghayyara mangka berubah yasiron halis setitik au kathiron atawa akeh. Mama Musonib memberi penjelasan ataupun petunjuk dari bagian yang kedua, dari bagian hukum air yang keempat, yakni air mutanajis. Tetapi bagian yang kedua yaitu bikaulihi dengan ungkapan musonib au kana katsiron kullataini faqtaro, yakni air yang terkena najis itu ukurannya banyak, wakeh. Kullataini hukumnya air dua kula, faktaro bahkan lebih daripada dua kula. Pataghayyara maka air tersebut berubah, yasiron berubahnya itu sedikit, au katsiron ataupun perubahannya itu banyak. Dalam arti Mama Musonib menjelaskan daripada hukum air yang keempat yaitu air mutanajis. Dari bagian yang kedua, air yang terkena najis yaitu apabila air tersebut adanya dua kulah ataupun lebih, kari-kari banyu tersebut keregelan najis, baik iku najise kemudian berubah iku si air robai setitik ataupun wakeh. Umpama jereh mau lamun seumpamane hukum air iku terkena najis, air kurang daripada rong kulah iku tetep hukume najis. Arep berubah warnane, ambune ataupun rasane tetep hukume najis bae. Arep berubah, arep ora, lamun banyune kurang rong kulah tetep hukum banyuku Najis. Nggih. Dalam arti ora sah gana wudu. Contoh sing konkret keten. Kula ayun wudu. Kita mau berwudu. Air yang untuk wudu tersebut adanya di ember kurang daripada dua kulah. Kari-kari air tersebut terkena najis, keregelan najis. Hukum air tersebut hukumnya mutanajis. Baik air tersebut robah, arep ora robah, tetap hukumnya najis. Lamun banyu niku semet. Nah, siki pertanyaannya keten. Premen lamun banyu niku lebih daripada dua kulah ataupun anani rong kulah. Kari-kari siki keregelan najis. Contoh wis sing gampang ning kolem masjid atau mushola. Pan gede kolem niku. Keregelan najis ki. Umpama anak ayam ngising ning kolem masjid. Ataupun bokatan wong, ya wong kira-kira ora pati waras kuwi ya. Ngising ning kolem masjid. Nah, premen hukum air tersebut kita lihat dulu. Kalau seandainya air yang banyak tersebut terkena najis, itu tidak berubah sifatnya. Dalam arti dilihat airnya masih bening, senajan keregelan tayai ayam, ataupun sekalipun air wong. Dideleng ning kono masih bening, ora robah ke warnane, diambu atau masih wangi, dirasa atau biasa rasa banyu. Maka hukum air tersebut hukumnya suci. Senajan keregelan najis tetap hukumnya suci. Dalam arti sah untuk berwudu, mandi wajib ataupun menghilangkan najis. Lamun banyu sing ning kolem sing rong kula atau lebih kian ora berubah. Nah, premen sumpama berubah salah sijine barang dideleng jet tas diisi kita yang mau kan robah warnanya ireng kabeh, berarti ora sah kok kana wudu. Ataupun berubah secara keseluruhan kasiron wakeh dideleng banyune robah warnane ireng ataupun coklat namun kotoran uwong kah, atau diambu mambu tai dirasa rada ning kono asin-asin kecut umpamane, berarti robah secara keseluruhan sifat. Maka hukum banyu tersebut senajan anani rong kula ataupun lebih hukumnya najis ataupun hukum mutanajis, dalam arti tidak sah untuk wudu, tidak sah untuk mandi wajib ataupun menghilangkan najis karena sampun berubah. Tapi lamun ora robah sabai. Wal kullatani khamsu mi'ati ritlin, lan utawi hukum rong kulah banyu iku 500 liter Baghdad, takriban kira-kirane fil asohi menurut kaul asoh. Jereh mau membahas tentang hukum dua kulah. Lamun umpamane wis kobakan wis liter biya. Buat dikur-ukur kobakan merata suwe. Lamun umpama di liter iki kurang lebih pinten liter sih. Ning riki dijelasaken bahwasannya hukum air dua kulah itu adalah 500 liter Baghdad. Liter Baghdad kurang lebih perkiraan menurut kaul soheh. Bima ing dalam kulatan warid lu Baghdadin lan seliter bangsa Baghdad. Warid lu Baghdadin lan utawi seliter kang bangsa Baghdad. Warid lu Baghdadiun lan utawi seliter kang bangsa Baghdad. Ingda Nawawi menurut pendapat Imam Nawawi mi'atun wasamaniyatu wa isruna dirhaman iku 128 dirham wa arba'atu asbagi darohima lan seperapat aste dirham. Jadi menurut daripada pendapat Imam Nawawi Sing sebute ning kono seliter Baghdad iku pendapat Imam Nawawi ku adalah 128 dirham lan 4 asta dirham, 4/7 dirham. Iki menurut pendapat Imam Nawawi. Jadi secara konkretnya keten, satu asta iku semingki satu asta nih. Ki satu asta seperti ukuran satu asta. Jadi sing penuduh sampai sikut ya. Iki satu asta. Berarti lamun rong asta kurang, ik satu asta ki kurang lebih setengah meter ya. Kurang lebih satu asta. Lamun berarti ning kono ko rong asta iki kurang lebih 1 meter iku rong asta. Jadi mau satu asta iku sama dengan setengah meter. Jadi mau kan seprapat asta. Jadi mau disebutaken bahwasane menurut pendapat Imam Nawawi iku 1 liter 128 dirham lan 4/7 dirham. Jadi ning kene kesimpulanane kurang lebih iku pendapat air hukum dua kula iki adalah 125 seperapat, 125 seperapat, seperapat asta. Jadi 125 seperapat asta hukum-hukum daripada dua kula airku. Jadi suku sebuti air dua kula iku adalah jumlah keseluruhannya 125 seperapat asta. Seperapat asta iku sama dengan ningkono 4 liter. Seperapat asta iki sama dengan 4 liter. Seperapat asta. Las 4 liter dikali 125 berarti kurang lebih ya mau kan 500 liter. Jadi lamun ukuran liter iku ya kurang lebih, lamun banyu kurang lebih 500 liter iku berarti wis dihukuman banyu rong kulah. Kurang lebih 500 liter iku wis dihukuman banyu rong kulah. Dalam arti ketika hukum banyu iku rong kulah, senajan keregelan najis, lamun seumpamane banyu iku ora berubah warna, rasa lan ambune, maka iku tetep hukum banyu hukumi suci tur nyucikaken. Tetapi ketika hukum banyu senajan rong kulah iki keregelan najis berubah baik secara keseluruhan sifat, bau, rasa lan nikono warnane, iki hukume ningkono ko lamun ora berubah hukume tetep suci, atau berubah salah sijine, mambune doang atau warnane ataupun rasane, tetap iki senajan banyu adanya dua kulah maka hukum banyu tersebut hukume mutanajis, dalam arti tidak sah untuk bersuci niku. Tetapi ketika air ini sebanyak dua kulah, walaupun terkena najis ini tidak berubah sifat-sifat air tersebut, baik dari rasa, bau, dan warnanya, maka tetap hukum banyu dua kulah tersebut hukumnya suci walaupun terkena najis. Kata. Watarokal musonnifu lan ninggal sopo musonif qisman khomisan ing bagian kang kaping lima. Wawalannya kisman khomis al maul mutahhirul haramu iku banyu kang suci kang haram, kal wudu'i kaya wudu, bima'in maghshubin kelawan banyu kang den ghosob, au musabbalin atau kang den cawisaken, lisyurbi kaduwe nginum. Akan tetapi Mama Musonif di sini menjelaskan hukum air hanya empat bagian, tetapi tidak menyebutkan hukum air sampai kismul khomis, artinya sampai lima bagian. Akan tetapi di sini menyebutkan Mama Musonif bahwa ada pula air yang kelima, itu adalah air yang suci, mensucikan, tetapi haram untuk digunakan bersuci. Pan sing dikit disebutaken. Ada air, hukum air suci mensucikan dan tidak makruh digunakan. Satu. Yang kedua, hukum air suci mensucikan tetapi makruh digunakan. Dan yang ketiganya ini adalah air yang suci mensucikan tetapi haram digunakan. Tuh. Contoh pun di hukum air sing suci mensucikan tidak makruh digunakan. Ya, seperti air mutlak. Ya, air sumber, Kak, air sumber, air kali, air sungai, air sumur, air laut, air hujan, itu air suci mensucikan dan tidak makruh digunakan. Yang kedua, hukum air suci mensucikan tetapi makruh digunakan. Seperti air biasa tetapi dipanaskan dengan sinar matahari. Nah, ini airnya suci, mensucikan, boleh sah untuk digunakan berwudu. Tetapi menggunakannya hukumnya makruh, menggunakan untuk badan. Nah, seperti berwudu ataupun mandi wajib. Tuh. Makruh gunakan kening. Tetapi ada penjelasan yang lain di kitab yang lain. Ini makruh juga digunakan bagi negara sing panas. Umpama negara Arab mereka ya, padang pasir pan panas kok. Umpama menggunakan banyu wudu tersebut sengaja dipanaskan dulu dengan sinar matahari. Nah, ini hukumnya makruh. Akan tetapi ketika air ini digunakan di daerah yang sangat dingin mah, menurut satu keterangan tidak hukum makruh. Dalam kitab yang lain. Contoh umpama di pegunungan. Kita sangat atis umpama repuduk ya. Bola tak guna tak sorot dikit karo srengenge ataupun dipanasaken dikit bukan diintel kan. Oh, karena atis kegunakan ya adus ki. Pegunungan contoh. Nah, ini daerah pegunungan menurut satu pendapat yang lain itu hukumnya tidak makruh. Dalam arti makruh juga digunakan di negara sing sangat panas. Iki wis senajan ora dipanasaken depan ora kerasa atis ya di negara panas, kecuali negara sing atis, daerah sing atis. Nah, digunakan menurut satu keterangan ini hukumnya tidak makruh. Itu hukum air suci mensucikan akan tetapi makruh digunakan. Nah, kemudian hukum air yaitu suci mensucikan tetapi haram digunakan untuk bersuci. Nah, ini hukum air seperti bagaimana? Kal wudu'i bima'in maghshubin kaya wudu kelawan banyu sing oleh ngegosok. Premen banyu oleh ngegosok ke? Banyu umpama kita wudu ning keran tetangga ora wewarah maning. Kan banyu ini ngegosok. Ataupun bengen zaman sumur ngerek ya. Kitanya wudu adus wajib ning sumur tetangga ora warah maning, ora ngejaluk maning. Kejebur be umpama. Premen ke ganah wudune mesah. Tetapi hukumnya haram dalam arti oleh dosa. Oh, jadi iki hukum air suci, banyunya suci, mensucikan, tetapi hukumnya Haram. Kayak contoh kita awa wudu adus wajib ataupun umpama ngilangaken najis, banyune ndak tetangga, ora warah maning. Gosok. Sama dengan ya nyolong-nyolong konon, nyolong cilik. Ya umpama kan senajan kependak ya umpama orang marah kalau orang ngacungaken golok ya. Banyu doang mah umpama kan ya. Boten. Ya wudune ning kono. Lah iki premen hukume suci, mensucikan, tetapi haram oleh dosa. Karena pada baik gosok iku bedane gosok iku sama dengan nyolong. Jadi ana nyolong, ana gosok. Nggih. Bedanya tipis. Lamun nyolong mah iku mengambil hak orang lain tanpa seizinnya, tapi niat memiliki. Iku arane nyolong. Ari gosok mengambil hak orang lain, kok mengambil hak orang lain tanpa seizinnya, tapi tidak berniat memiliki. Contoh, kita nunggu sendal. Ya, sendal harus ngeriung kak. Barang ulak kalau saya nggawa berkat, barang balik di kono kalau sendal. Jadi kita lah nyilih dikit, ini siapa nyilih orang warah? Kono. Mongko tak balikaken. Uangnya mah niate ngebalik kak, tapi orang warah, iki arane gosok. Ngejukut hak orang lain, tapi orang niat memiliki, niat dibalikaken, tapi orang izin, orang war, para iki arane gosok. Beda. Kok tas ngeriung umpama kita rek balik lah ke sendal. Barang anu nganggo sendal wong lain, tetapi orang niat ngebalikaken ke dinggo dimiliki, iki arane nyolong. Gosok sereng nyolong sami hukumnya haram. Wih, jare anu batur apa nih sendal uang ning kono sira ning kono kok dinggo ngamalaken hadis. Premen, buang yang buruk ambil yang bagus. Jadi mau nih lu nggak yang sendal ketetek barang balik lu sendal kartil. Jare Bang Embat buang yang buruk ambil yang bagus hendak uang ya. Nah iki arane nyolong lamun ngambil hak orang lain tanpa izin, niatnya ngemiliki. Ari niatnya ngebalikaken iku gosok, sama dengan wong emang arep gosok arep nyolong hukumnya haram, dosa. Lah kayak mau kan banyu suci mensucikan ya, esah wudune mah, tetapi oleh dosa. Kayak seperti apa? Banyu oleh ngegosok. Kita wudu ning tetangga tanpa izin, sah wudune mah, senajan adus gesah, tapi oleh dosa karena orang warah. Betul. Aw musabbalin li surbi atawa banyu sing dipersiapaken gana minum, atau sumpama ana banyu ning galon iki ya, kelebak kita wudu lah ke banyu iki, banyu dipersiapkan hanya untuk minum sengaja, tetapi kita nih wudu kok ning banyu tersebut sing mau disiapakan hanya untuk minum, premen sah wudune, tetapi hukumnya haram karena banyu iki dipersiapakan dudu gana wudu tetapi gana minum seperti kuat. Dan yang keempat tadi disebutkan adalah air yang mutanajis. Nah, air mutanajis ini adalah air yang tidak bisa digunakan untuk berwudu. Wallahu a'lam.